Semangga langsung kembali diaturi Jambu Alas sinarangan perdana musik Indonesia Gumilang Production juga Skipper Audio matur suwun. Mbah Kong mboten ngersake lagu nyanyi bojoku tak silen apa Pak? Tak balik boten badhe ngunjuk ditawani unjukan boten nanti wis tuwa ya rada budhek nggih boten Pak sampun unjukan sampun nenten es kok Pak Pak Kaji unjuke mboten niku unjuke arak dereng Pak monggo Pak Kaji kelingan ampun ngombe niku kelingan manis esem manis eseme ramah gemoyon ya kasih sayangi karep atiku pengen dadi bojone bakal melu duwe yo wae la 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 ho ho jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja sembrawo sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekad ing ati ora bakal luru ganti ora marang sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas nduk manis rasane manis rasane adan tilas tak enteni randane ala tenane lho Mas sayange wis duwe bojo durung pengen loro aku wis kadung tresno la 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 nelongso rasane ati rasane ngati yen aku ora
tak enteni randane Ya sayange wis duwe bojo durung pengen loro angin aku wis kadung tresno